Kula niki nate nglakoni niki bolak-balik niru Sayyidina Ali. Pokoke sampean tak ijazahi kudu tahu, sak urip-urip kudu tahu. Takoki pangeran pokoke wis tahu nggih, pokoke wis napa? Tahu. Sayyidina Ali nek dhuwit ku 4. Dadi misale di dhuwit 100.000 iku dibagi 20.000. Paham kan ya dibagi pinten? 20.000. Nah 1 juta dibagi 4. Mun kula menate nglampahi. Di dhuwit 200.000 sing 50.000 tak kekno wong jahron. Wis berarti sitok nglakoni sedekah alaniyah. Terus sing 50.000 tak kekno sirron. Berarti wis 100 alaniyatan mbek sirron. Sing sitok lailan, sing sitok naharon. Kok Sayyidina Ali nu wancen wong riyen nu merhatekno Quran sampe ngoten. Alladzina yunfikuna amwalahum bil-laili wan nahar, sirra wa alaniyah. Jadi Sayyidina Ali anggere rape sedekah ngitung. Aku gak bengi wis sedekah. Wis berarti lailan wis. Yunfikuna amwalahum bil-laili, tapi rono durung wan nahari. Engko sirron. Bariku alania. Jadi Sayyidina Ali ku duwe adat nek dhuwit ku 4. Jadi mergo Quran nerangno nggih ngoten, in tubdus shadaqati fa ni'ma hi sedekah mbok ketokno ya apik. Wa in tukhfuha wa tu'tuhal fuqara fa huwa khairul lakum. Lane kadang sedekah ya kadang-kadang ketokno wong. Wis kowe wedi riya Allah, piye-piye ku dawuhe pangeran. Kowe wedi riya berarti kowe wedi setan. Paham nggih? Pokoke wedi riya Allah sekali-kali sedekah ketokno. Mergo piye wae dawuhe pangeran tubdus sedekah diketokno. Paham nggih? Lah dadi rina ya tahu, bengi ya tahu, sirron nggih tahu, jahron nggih tahu. Dadi kula mun nate nglampahi. Pokoke pisan-pisan nate dilampahi. Misale di dhuwit 200.000 dibagi 50.000 sirron, 50.000 jahron, 50.000 lailan, 50.000 naharon. Paham nggih? Dadi paham nggih. Lah niki iki kitab Jalalain kitabe santri. Iki bakas komar ku mana cile iki. Nek iki dadi iki, nek iki dadi iki. Mulane jam iku ana khatul istiwa. Mergo padha karo Mekah diliwati katulis istiwa. Iku ya iso diitung ya marastil kiblat misale Februari tanggal piro matahari tepat di atas Ka'bah, terus semua sinar ngarah ke Ka'bah, semua bayangan ya iso diitung iku hisab taruyah. Hisab iso diitung mergo urdul balate Mekah iku sakmene. Indonesia sakmene. Pas dina iki pas matahari tepat di atas Ka'bah jam sakmene, lama tepat di atas Ka'bah sekian menit. Iso diitung. Kemudian ke anti hisab plus mergo ora iso hisab. Lah iku perkarane ujung-ujunge Anas ada umat jahilu angger gak iso terus ora seneng. Ya angger gak iso ora seneng. Iki kula suwun iki ngaji sing fair gitu. Terus aja geman anti ilmu. Kowe ora iso lah kudu seneng. Ru'yah ya seneng, hisab seneng. Ya ini ilmu. Kula lah yang nganti sakniki ya ora seneng hisab. Tapi kula saged, mau enak hitung-hitungan pokoknya saged nggih mboten ahli tapi saged. Ojo terus blas nah iku musibah nggih bangsa blas-blas niku musibah. Saya bacakan ayat. Inna iddatash syuhuri inda waisna asyara syahron fi kitabillah. Yauma khalaqas samawati wal arda minha arba'atun hurum. Dadi pancen Allah wis mutusno angger ijek Komariah iku kisaran bulane nggih pinten? 12 bulan. Samsiah 12 bulan. Tapi Allah ngendikan wala bisu fi kahfihim salasami'atin sinina wasdadu tis'a. Dadi angger samsiah iku 100 tahun, iku komariae 100 tahun 3 tahun. Berarti nak 300 tahun 309 tahun. Pokoknya setiap 100 tahun iku komariah nyalip 3 tahun. Karena tiap setahun kan rata-rata nyalip pinten 10 hari ya, apa 11? 11 ya? 11 apa 10? 11 ya kira-kira 11. Iki rungokno mos, kowe ora paham hisab lah kudu siap krungu. Bener anti ilmu, kula nu wedi nek ilmu iki dibakas Quran Mas. Kula nu fanatik, ilmu dibakas Quran nggih kula bakas. Etung saiki. Komariah iku nyelip napa? Samsiah iku tiap setahun pinten? 11 hari. Berarti tiap 100 tahun iku kira-kira pinten? 3 tahun. Mergo 11 hari kali 100. Niku kena pinten? 1.100. Lah 1.100 anggap ae tiap setahun kan 360 kan kira-kira 3 tahun kan? Paham ya? Lho nggih, nek 1.000 lebih kan 3 tahun. Lah malah disebut wala bisu fi kahfihim salasami'atin sinina. Tapi wasdadu tis'an iki Komariah. Tis'an Komariah. Jadi Ashabul Kahfi turu 300 tahun samsiah utawa 309 tahun Komariah. Paham ya? Ngono kok ora ero.
Terus wong dijak anti hisab. Ya ajur-ajuran ku ilmune pangeran jebuk andani. Nek ora iso ya ora iso, tapi ya ora usah ajur biasa. Kula ya ora iso sugih kok sampeyan, tapi ora usah anti wong sugih biasa. Paham nggih? Dados niki penting kula aturaken ben wong Islam ku aja dikulinakno anti ilmu. GPS yang dilakoni pesawat nganggo lapan itu kan ono GPS. Liru teng hisab nggih wonten, mergo iso diitung garis lintangi Jakarta itu sekian, pas Bandara Soekarno-Hatta sekian. Dadi pesawat kudu ning bujur sekian. Iso diitung niku wong roh kabeh, wong ahli hisab ngerti. Zaman ono teknologi ngerti GPS. Mulane wong Mekah, wong Indonesia nggih saged ngitung ya Umar Rasul apa? Kiblat. Paham mergo niku wae. Lah, berarti kan tiap Komariah ku nyelip Samsia setiap 100 tahun 3 tahun. Nak 300 tahun berarti 9 tahun. Mulane kula nate dikonco ya rada gendeng kan wong pinter rada gendeng. Ya rada stres wong pinter rata-rata rada weng. Nate marani kula ya rada kurang ajar iki lucu. Gus, ayo do gawe kalender nganti kiamat, Gus. Batu Rehan gawe ku mau 10 tahun ke depan. Awak dhewe do gawe nganti apa? Kiamat. Kula niki resah, Gus. Resah piye? Khawatir saya ini ndak kiamat-kiamat, Gus. Dari dekne wong edan to. Ya edan ilmu maksud. Ini kalau enggak kiamat-kiamat, Gus, suatu saat tahun Hijriah itu jumlahnya lebih banyak ketimbang tahun Miladiah, tahun Samsiah. Lah engko nak nyelip suwe-suwe wong nyongkone Nabi Muhammad, Nabi saya tua Nabi Muhammad. Waduh. Pikiran kok nganti ngono. Ya mungkin ini kalau enggak kiamat-kiamat nanti itu tanggalan Komariah tuh nyelip Samsiah. Dadi suwe-suwe wong nyejarane hijrah Nabi Muhammad iku taune luwih tuwa tinimbang taune Yesus. Suwe-suwe wong darani. Dadi dekne kuwatir jare nak kiamat iki nganti suwi Gus iki bahaya iki kok tahun. Jare bahaya perkarane kok Komariah nyelip. Jadi wah iso mbok hitung kan nak tiap setahun wae nyelip, tiap 100 tahun kan nyelip 3 tahun. Berarti tiap 1000 pinten? 3 kali 10. 30 kan? Tiap 1000 tahun nyalip 30. Itu disebut lasyamsu yambaghilaha antudrikal qamar. Selawase srengenge ora iso nyelip per bulan. Mesti hitungane cepet bola. Lha wong ilmu diterangno Quran aku mbok kon nanti. Ya aku ora gelem. Mesti aku jojak goblok. Sing goblok iku sing ngejak wae aku jojak. Lah mulane cara sampeyan iki kiamat masih lama apa ndak? Ini kalau masih lama kita harus bikin falak tadi supaya orang tahu bahwa Nabi Muhammad lebih terakhir timbang Nabi Isa. Lah logikane gampang, misalnya sampeyan ahli hisab tak wari logikane. Tanggalan bulan kan sering 29 selesai, tapi enggak bisa 31. Tanggalan umum bisa 31. Paham nggih? Artinya kan pas kene wis selesai 29, kono 31 wis terpaut 2 hari. Padahal kene 29 sering. Berarti kan nyelip terus toh. Lah kira-kira setahun ini nyelip pinten 11 apa? Hari. Kalau 11 kali 10 kan sudah 1000 lebih kan? Nah berarti setiap padahal 1 tahun 360 hari. Kamane setiap 100 tahun pinten? 3 tahun. Itu disebut walabithu fi kahfihim salatamiatin sinina wasdadu napa? Tis'a. Paham gila niki diterangno maksude bulan niku ngene-ngene terus pokoke kula suwun nggih biasa mawon. Aja takokno khilaf. Ada yang bilang ru'yah, ada yang bilang hisab. Niku aneh cara kula bahasa ngene bener nggih hisab ya ilmune pangeran, ru'yah ya ilmune pangeran. Lah nek kita salah iku salah personal karena kita ngitung hisab kebetulan. Salah kita yang salah karena 1-2 orang. Blobor. Ya mau pas ngitung jeblit sentak bojo wae tagihan utang. Bariku kakean kafein ngopi ya, akhirnya ngitungin gloyor. Titik ditulis koma ditulis napa? Titik. Nambahin 0 pisan nak wis kakuati to. Nah, akhirnya keliru kan. Nah, makanya dari Imam Subki, hisab yang bisa dipercaya itu yang konsensus, ahlinya sepakat. Kayak kemarin 1 Syawal itu saya melihat kalender Sidogiri, Pondok Sarang, Pondok Kudus, habis itu yang milik Muhammadiyah, milik LDII. Kulo gak ada kalender kuwatah. Bahkan sekula ora duwe iku kalender An-Nadzir. Andekan ada yang jual juga saya beli. Kalau An-Nadzir punya saya, Abu G punya saya. Aji Soko punya, nggo hitung-hitungan nebak nasib. Punya semua.
Saya senang ilmunya saja. Saya mulai kalender Aji Soko ABG punya. Nggih seneng mawon. Nggih seneng ilmu mawon. Saya tidak punya kepentingan Bapak. Orang tak go dukun. Nggih pokoknya ngerti ya. Saya yang belum punya itu kalender An-Nadzir. Kalau ada yang jual atau ada yang punya bisa di fotokopi saya punya. Ya saya senang ilmunya saja. Supaya nanti saya tahu yang konsensus mana. Ternyata kemarin yang 1 Syawal itu konsensus betul. Mulai kalender pondok-pondok besar semuanya bilang sudah istimewa, sudah 3 apa? 3 derajat. Nah kalau seperti itu ya kita harus sepakat 1 Syawal ya kemarin bodoh. Ora usah ngenteni pengumuman apa? Pemerintah. Kalau nu menangi kita rekan, kalau nanti tanya jawab sama Batu Rekan itu pernah mbah sama saya. Kalau mbah kulo putus. Dulu kalender beliau itu gak ada tulisannya sebaiknya menunggu pemerintah. Gak ada. Tak tanya. Mbah. Tapi kata kiai-kiai fikih itu harus nunggu pemerintah karena waliul amri. Aku jeling jawabane. Lah kita pe digo apa nak ngenteni negara barang. Wis wani dadi wong alim nganggo kitab, wong alim nganggo negara. Beliau sepuh sekali, saya masih umur muda, masih umur 18 mungkin pas itu. Beliau sudah sepuh sekali. Wis wani dadi wong alim ku yo kudu nganggo kitab, kok ngenteni negara. Aduh. Sesuai kula bantah. Kula tadi kan matur sebaiknya, mboten wajib. Sesuai tanya dia. Kula udah kenangan sama beliau. Ya hanya sekali itu saya sowan. Kowe sapa jan? Kula putune Mbah Hafsah. Karena saya tahu nama pengapesan beliau itu Mbah Hafsah itu buyut saya, itu seniornya beliau. Masa ojongke putuku terus dirangkul. Jadi kalau nanti bantah perkara ini. Ya itu tadi, sebenarnya ilmu itu kan bisa dihitung. Karena Allah bikin ini semua teratur li ta'lamu adadasinina wal hisab. Bisa dihitung. Lho soal kita salah itu kitanya yang salah, bukan srengenge sing rubah. Aja kok bareng hisabe salah terus apa srengenge wis rubah kok hitungane itu. Wah, kok malah nyalahno napa? Srengenge. Bareng dihitung keliru. Apa srengenge sing rubah? Iki wae konjungsi kok ora konjungsi. Jebule blobor napa? Ah, makanya dibutuhkan ijma atau konsensus. Seperti kemarin loh 1 Syawal kemarin. Lah sekarang ini beda lagi. 1 Zulhijjah. Itu dulu di Mekah rame ya, peristiwanya Batu Rehan itu rame sekali. Penggemar beliau itu wukufnya tidak sama dengan orang-orang karena menurut beliau yang kata orang banyak tanggal 9, menurut beliau masih tanggal 8. Terpaut apa? Sehari. Sehingga ketika wukuf di Arafah umat beliau itu tidak wukuf. Setelah wukuf selesai ada sekelompok wukuf diusiri mbek polisi, ruh iki entek Arafah itu. Dadi cara kalender tertentu Arafah ijek, cara kalender tertentu wis keliwaan. Ya kayak ini kan Arafahnya kan berarti kenanya apa kita Rebo kan? Ya. Ada yang bilang Selasa. Bayangkan kena kaji ora mriyang 400 juta, 40 juta cai. Cara kula kaji saiki, ya wukuf ping pindho. Nak takoki pangeran, kenapa hak wukuf 2 kali? Cari aman Gusti. 40 yuta ya. Nah Idul Fitri kan paling poso sedina iki. 40 yuta ya kaji. Lho kula gek nane kaji swangu kathah, termasuk bayangno niku. Sampai kula tanya ulama Mekah. Pemerintah kan mutusno pas kula haji gek nane wukuf dinten napa? Kemis nek mboten salah, nggih kemis menawi. Nggih kemis kula cek eling, wukuf niku kemis. Wong kala tawaf ifadah Jumat. Tak takokno. Pemerintah wukuf kemis. Tak takokno ulama sing alim-alim. Kaifa indakum halil an Naam, saiki arep. Tak takon ahli hisab. Wah, berarti konsensus. Kemis Gusti mantep nih, kaulan wahidan berarti. Enak wong ora ngalim iku anut. Mulan kula dadi wong alim mesti tersiksa. Waduh, ndak repot dadi wong alim dadi wong bodoh ra penak terus wukuf bar. Kadang nyesal kula dadi wong alim ndak repot. Dadi itu mungkin. Lah Allah ora bakal nyalahno jare Imam Nawawi ngarang teng Majmu'. Nak wukuf salah Arafah itu tetep sah. Perkarane la yu'manul khata' fi ma yastaqbil. Dewi Imam Nawawi ini pegang. Jadi misalnya sekarang yang wukuf, kok versinya beda itu cara Imam Nawawi semuanya sah. Alasannya memang tebak-tebakan ini wis sunnahe pangeran. Pangeran jan seneng, godho manusa iku seneng jare Imam Nawawi ini. Lah kok mboten sebut ini sampean tak warai carane ngaji fikih sing alim. Kanjeng Nabi wis dari awal ngendikan la tasumu yaumas syak, kowe aja gemang poso dina syak. Lho Kanjeng Nabi sing kekasih pangeran wae darani ana dina syak. Dina syak ku tanggal 30.
nak Sakban wis tanggal 29 nggih, eling-eling nggih. Nak Sakban wis tanggal 29 kan kemungkinannya itu 29 habis. Berarti 30 enggak ada. Tanggal 1 Ramadan. Paham ya? Berarti Sakban hanya 29 hari. Atau kemungkinannya Sakban 30 hari berarti besok masih Sakban. Terus kata Nabi, kamu jangan puasa hari Sak. Lah ya artine Sak maknane mamang. Artinya Rasulullah darani nak ngono iku dina mamang, nggih pantese wong pancen mamang. Wong pancen tanggal lu nak wis 29 kemungkinan sesuk tanggal 1 ya mungkin, sesuk 30. Nabi nyebut ngono iku yaumus. Dadi artinya Allah wis gawe sak tu ben seru wong ben ditebak-tebakan. Mulane dari Imam Nawawi, lah ada orang mbok sahno terus wajib qada. Padahal la yu'manul khata' fi ma yastaqbil. Lu tahun ngarep kan yo kemungkinan nodo perbedaan lagi kan. Ki qada neh. Jarimu. Saiki beda. Wah, kodok tahun ngarep ngenteni Arafah sing kaulan wahidan sing gak ono khilaf. Jebule pas kodok ono khilaf meneh. Jajal jok sampean do dewasa ini sudah tua-tua ngeten iki. Jok krungu Naksabandiyah tahu bodoh gak? Tahu padha gak BNO mbek negara? Gak tahu kan? Nyelip rong dino senengane iku. Ambek An-Nadzir. Nah, An-Nadzir yo nyelip biasane. Mereka fastabiqul khairat dalile. Kalau bisa lebih cepat kenapa terlambat? Nyelip terus nak nyelip gak tanggung-tanggung. 2 hari. Piye ge jajal? Tapi kula roh hisabe mereka iku aboge, macam-macam hisab. Ya kula iki sinau, iki seneng mawon. Itu ilmu, iku kaulane pangeran. Kepengin cepet-cepetan poso, ya wis ora apa-apa. Wis ben, sono sing kepen cepet-cepetan bodoh yo. Ben. Kene iki sanut konsensus. Makanya saya seneng ada kemenang. Artinya ada konsensus lah. Ya ada debat macam lah seru wis konsensus. Nah, berhubung yang orang banyak itu yang dikemenak, kita ikut kemenak karena orang banyak. Bukan karena kita takut orang banyak itu lebih aman karena pikirannya orang banyak. Mungkin yang satu salah, satu benar, satu salah, satu benar. Makanya jamaah itu kalau orang 40 pasti diterima Allah karena ndak layak lu minhum min waliyin, pasti di antara mereka ada yang wali. Mosok 40 wong keliru kabeh. Mesti ana sing bener. Lah sing bener iki sing dipirsani Allah nyafaati sing ora bener. Tapi nek kowe salat dhewean sekali salah kan salah. Tapi misalnya kowe salah wong 40 diimami Syekh Abdul Qadir Jilani, salah kabeh. Malaikat sungkan imame. Waduh, tapi ketuane iku sungkan. Utawa makmume ana sing wali. Ape ra disano jamaah lho. Mau sing muni makmuman iku wali. Usolli fardhul maghribi, terus makmuman, misale imame keliru lah. Tapi sing menyatakan dadi makmum iku wali. Akhirnya ape ra disano mbek malaikate kan sungkan. Wah, ngregani makmume kan? Makanya itu disunatkan jamaah termasuk itu biar yang ndak sah disafaati yang sah. Karena konsensus lagi-lagi karena apa? Makanya alaikum bil jamaah wa man sadda finnar. Kamu tuh harus ikut orang banyak. Sekali kamu berpikir sendiri, merasa benar sendiri, kamu masuk apa? Neraka. Makanya kulo seneng. Sekarang kalender itu dijual. Kulo seneng. Dengan dijual maka konsensus. Orang akan baca. Kalau yang salah langsung dikoreksi. Tapi kalau nggak dijual, orang kan merasa benar apa? Sendiri. Makanya seneng saya. Ini Kemenak sekarang kan nantang. Semua pakar hisab, pakar astronomi supaya mengajukan proposal metodologinya. Bisa diuji enggak secara ilmiah. Misalnya An-Nadzir atau Naksabandiyah Sumatera. Tapi kalau Naksabandiyah sini ya biasa. Supaya bisa diuji ilmunya, metodenya itu apa yang dipakai. Kalau kita kan jelas misalnya pakai kabisa basito, kalau bisa dibagi sekian kan ada aturannya itu. Aku ora ro aturane, ora ro hisab ngerti-ngerti gayane kok wong alim. Dualil sumu li ru'yati wa aftilu ru'yati fa in hum ma'alikum fa akmilu iddata sa'ban salasina yauman. Lha ikmal salasina yauman nak awale sitok Ahad sitok Senin ikmale cepet sing Ahad. Nggih mboten? Paham nggih? Wong awale Sa'ban wis beda diikmale yo. Makanya hadis itu dijelaskan hadis lain fakdurullah nak sing awale Ahad ya ikmale sangka Ahad. Nak sing sangka Senin ikmale Senin. Paham gitu terus kula suwun niki senajan tembuh sampean cocok ra cocok tak terangno mesti iki bakasane Quran tabarakalladzi ja'ala fis samai burujan. Buruj iku jumlahe 12. Iki ngene-ngene terus wa ja'ala fiha sirajaw wa qamaram munira. Terus
Kula suwun sanget nggih, pokoke nek ilmu iso ora iso, nek dibahas Quran nggih seneng. Kula riyen nyuwun sewu, kula riyen nggih jangkal. Waluton nggih jangkal. Mosok ana wong seneng sak jenis. Wong ana wong wedok ya menarik kok ana wong seneng jenis. Kula riyen nggih jangkal. Tapi kula pikiran kula iki iman, angger Quran bakas mesti masalah serius. Ternyata betul. Sekarang banyak di Amerika, di Belanda orang nuntut kawin apa sejenis. Jadi pikiran saya sederhana. Mungkin fenomena yang dibahas Quran bagi Anda itu absurd aneh. Mosok wong kok seneng napa? Sak jenis. Atatu narrijala syahwatam min dunin nisa. Bagaimana mungkin gue syahwat mbek padha lanange? Dulu saya percaya saja. Sekarang sedekahul azim ternyata itu fenomena betul, tidak hanya Nabi Nuh. Sekarang malah lebih fatal. Sudah kawin sak jenis nuntut dilegalkan negara. Wong salah-salah dhewe negara kon ngakoni ya sarap to. Nak salah-salah dhewe ae ora usah nuntut. Lah negarane yo edan pisan. Nglegalno lho negara itu milik orang banyak kok diresmekno nglegalno barang sing salah kan lucu. Harusnya kan abstain to gak melok-melok kan kok malah. Jadi lucu kan sing dibuju wedok-wedok sing normal-normal nglegalno sing gak normal. Ya mergo Quran bakas meskipun sampean ra cocok ngger Quran bakas itu pasti jadi fenomena. Begitu juga hisab. Quran itu bakas hisab. Sekarang sak dunya lagi geger hisab perkarane Arafah. Sing kaji, nah sing ra kaji kok sampean kan aman. Sing ngrasah apane wong ora kaji. Jadi kula riyen kaji ku takok, tapi sampean anut kula resiko. Kula takok tenan. Kalender Mekah Arafah Kemis. Takok wong alim-alim Mekah. Indakum hadi yaum Arafah? Naam. Takok mestine. Jebule kabeh wong alim konsensus Arafah ya wis. Arafah kaulan wahidan sewenang. Lha kula wen wasaji kaulan. Padahal kula wis niat balelo, enak nganti khilaf 50-50. Kuwi Arafah ping pindho. Sampai wis sangu dhuwit kula, gak apa-apa. Arafah pindho. Takoki pangeran ya cari aman Gusti. Wis wis. Cara kaidah fikih al-khuruj minal khilaf mustahab. Keluar dari khilaf itu kesunnatan. Jadi kalau bisa melakukan dua imam lakukan semua. Nak menawa bener sing siji. Jadi al-khurus minal khilaf napa? Mustahab. Paham ya, dadi kula suwun wis biasa mawon nggih. Misale supaya anut sing wong akeh lah. Misale saiki Arafah cara Arab Saudi ku ya wis anut. Sampeyan ra kaji wae kok repot. Wa huwa ta'ala iku alladzi dzat ja'ala ingkang gawe sapa ladi alaila ing bengi wan nahara lan rino digawe khilfatan ing gonta-ganti. Maksudnya sebagai pengganti. Dadi angger digawe rino ya gantine bengi, digawe bengi ya gantine rino. Yakhlufu tegese ganti apa kulun saben-saben suci minhuma sange lelan nahar ala khara sing liya. Maksudnya ganti ora kok bulan langite digenti mboten timan kedhe wong aroda kang ngarepno sapa man ayat zakara ento eling sapa man bitasdid lan tasdid wa takhfil lan takhfil ayat qura ayat zakara kama taqaddam. Kaya barang saya dhisik. Genteni mak ing perkara fatang ngepot apa mahu ing man fi ahadi mak ing dalem salah jine bengi lan rino min khairin sing kaapian. Misale rino apa sedekah gak sida, ya genti sedekah bengi, nek bengi kepen sedekah sida ya genti rino. Fayaf'aluhu mongko nglakoni sapa wong hu ing sedekah utawa hu ing amal apik fil akhir ing dalem sing liya. Kula niki nate nglakoni niki bolak-balik niru Sayyidina Ali. Pokoke sampean tak ijazahi kudu tahu, sak urip-urip kudu tahu. Nek takoki pangeran pokoke wis tahu nggih, pokoke wis napa? Tahu. Sayyidina Ali nek dhuwit ku 4. Dadi misale di dhuwit 100.000 dibagi 20.000. Paham kan ya dibagi pinten? 20.000. Nah 1 juta dibagi 4. Mun kula menate nglampahi. Di dhuwit 200.000 sing 50.000 tak kekno wong jaron. Wis berarti sitok nglakoni sedekah alania. Terus sing 50.000 tak kekno sirron. Berarti wis 100 alaniatan mbek sirron. Sing sitok lailan, sing sitok naharon. Kok Sayyidina Ali nu wancen wong riyen nu merhatekno Quran sampe ngoten. Alladzina yunfikuna amwalahum bil-laili wan nahar sirra wa alaniya. Jadi Sayyidina Ali ku anggere ape sedekah ku ngitung. Aku gek bengi wis sedekah. Wis berarti lailan wis. Yunfikuna amwalahum bil-laili tapi rono durung wan nahari. Engko sirron. Bariku alaniya. Jadi Sayyidina Ali ku duwe adat nek di dhuwit ku 4. Jadi mergo Quran nerangno nggih ngoten, intubtus shadaqati fani emma hike sedekah mbok ketokno ya apik. Wa intukhfuha wa tu'tuhal fuqara fa huwa khairul lakum. Lan kadang sedekah ya kadang-kadang ketokno wong. Wis kowe wedi riya Allah, piye-piye ku dawuhe pangeran. Kowe wedi riya berarti kowe wedi setan. Paham nggih? Pokoke wedi riya Allah sekali-kali sedekah ketokno. Mergo piye wae dawuhe pangeran tubtus sedekah diketokno. Paham nggih? Lah dadi rino ya tahu, bengi ya tahu, sirron nggih tahu, jahron nggih
Tahu dadi kula mun nate nglampahi. Pokoke pisan-pisan nate dilampahi. Misale di dhuwit 200.000 dibagi 50.000 siron, 50.000 jahron, 50.000 lelan, 50.000 naharon. Paham ya? Misale sing ra di dhuwit akeh ya misale 10.000. Nak sewu aja bagi papat cah 250 jadi. Sing dikai tersinggung maksudnya wah kok bangune kei cah paut tapi ya pintu. Lah nak sewu dibagi papat tak 250 rupiah. Sing pokoke ana wong tuwa kok cah paut kan tersinggung kan ora niat. Paham ya? Dadi niki cerita mawon. Dadi wong dhisik nak rino ra sida ngamal digenti bengi. Nak bengi ra sida ngamal digenti rino. Manane dadi genti ku piye? Tegese genteni perkara fata kang pot apa ma atau kang kliwat apa ma ing ma fi ahadima ndal dene laili lan nahar. Min khairin saking apik. Nak ora dilakoni fayaf alahu mongko nglakoni sapa wong hu ing khair fil akhir ing dalem sing liya. Dadi wong dhisik anggere nglakoni apik gagal ning rino dilakoni bengi. Ora kok wah sudah kelewat, momentumnya sudah kelewat. Momentum dia semua ana ngamal apik kok ana momentum. Oh saiki wong aneh-aneh bahasane. Momentumnya sudah apa? Kelewat ngamal apik kok butuh apa? Banggune malaikat wis gak nyatet tapi ana kelewat bareng. Ngamal apik yo ngapal apik aneh ana malaikat kok ketinggalan apa? Momentum. Jadi nak ke apa sedekah rino ora ketemu wonge eling-eling engko bengi. Ojo kok terus wes kliwat berarti ra rezeki deh terus ra sida. Kriminal iku niat apik kok dibatalno. Niat apik kok napa? Fi khairin eling-eling. Liman arada ayyadzakara bitasdid wa takhfif kama taqaddama. Ma ing perkara fata kang pot apa mahu ing wong ya hadima ing dalam sasine laili lan nahar min khairin sing apik fa yaf'alahu mongko nglakoni sapa wa khair fil akhir ing dalam sing liya. Au arada utawa ngarepno sapa wong syukuran ing syukur syukron tegese syukur. Dadi misale rino wangel syukur mergo wae kemurungsung kok bengi baratus syukur. Rino mbek bojo kudu ngamuk kok anggar baratus wis ora ngamuk. Nyatane wong sing kereng ya anake akeh. Semacam-macam dadi syukur di bojo pedak bengi nak rino tukaran. Mulane Kanjeng Nabi anggere ana sahabat tukaran mbek bojone lapor, engko aku melok-melok kok kowe bengi kelon nah repot jare Nabi. Iki bahasane Nabi nggih kelon. Kula cek mudhojaah jajal takokno wong ahli bahasa, maknane apa? Ya kelon tadi. Mah aku mau melok-melok la alaka antu dojiah engko nang bar kowe tukaran kelon meneh. Aku wis kadung melok-melok. Nabi ya lucu jawaban. Sesuai jawabe wong lanang ya lucu nggih ya Rasulullah perkarane ya nyatane ya ngono tenan. Tukaran kan wae blojo to kene. Ana jam tukaran ya ana, engko jam dame ya ana. Lah ya nak rino tukaran ya mbok bengi dame. Tapi aja diwalik, bengine rung tukaran sesuk wae. Wah, ora ana sing elek ora usah dijadwal. Orang bengine rung tukaran berarti sesuk ya ora maksudnya nek elek ora usah napa. Ora elek pisan dijadwal. Dadi donya digawe rino wengi nak rino napa ra iso ngamal bengi ngamal terus wali. Awaro datang ngarepno sapa man syukuron ing syukur syukuron tegese syukur lini mati robbi maring nikmate Allah taala ali ing atase wong fima ing dalem al-laili wan nar wa alam ghaib.